dibutuhke karo bapak. Pandhawa 5 dibutuhke karo bapak Swarawa teng Karang Kadempel. Sampeyan undung Drasdewa, mula nganti Pandhawa menjang kepapat. Nek Pandhawa ora komplit, ora kelakon sang teng Karang Kadempel. Bapak sedo, tegese sing dadi jalaran sedane bapak sampeyan. Wah, kurang ngerti apa-apa. Lho, mbok dipersake mripate. Rek. Ora ngerti apa-apa piye? Nuwun sewu lho, sing dadi jalaran sampeyan. Ora ngerti kenthang ibuling lelakone bapakmu. Bapakku lara. Isane mari Pandhawa rawuh teng Karang Kadempel 5 cacahe sinambi pundi pustaka Jamus Lima Sada. Drasdewa ora ana, pustaka Jamus Lima Sada ilang. Digawa Ratu Darawati. Tegese bapak pancen disengkake patine karo para Pandhawa. Niki kula ora trima. Ya, Gong. Ini gini. Iki pancen ketoke wis sengaja to. Heeh. Iki pancen wis sengaja to gawe cintrakane Bapak Semar. Drasdewa ditundung karo Darawarkudara, Prabu Puntadewa maringke pustaka Jamus Lima Sada karo Prabu Kresna. Ana? Iya. Karepe piye iki? Ki aku nek nesu nguyuh sanggon-gon iki. Ya aja nguyuh sanggon-gon ora. Tiolot apa? Tiolot. Toilet. Tiolot ora. Ngarani kleru kok ora. Heeh. Niki pancen wis disengaja, jelas wis disengaja. Nek carane kaya ngene iki, aku ora trima. Dilanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk oleh Ki Dalang Sena Nugroho. Selamat menyaksikan. Nun mangke Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula. Koko Prabu pengayoman kula ing Dwarawati, Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu kula ngaturaken pasegan kono krami kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula. Koko Prabu pengayoman kula ing Dwarawati. Ya jagat nangis tungkul wayah Bathara Jagat. Lho nggih, Yai. Sakarang kok bombong raos sing manahipun ing ora ing Dwarawati, dupi kula tampi timbalanipun kadang kula Yai Prabu Darmakusuma. Asma masganipun paduka Yai sampun kula tampi karya bombong runjuk ngersa paduka Yai Prabu kadang kula ing Ngamarta. Koko Prabu, kula pun dinggo jimat paripik dayana ning kasantosan. Mugi keparenga pinarak ingkang langkung sekeca wonten ing Daturya Praja ing Ngamarta dinten sakmangke menika Koko Prabu. Yai, sampun boten kirang prayogi biswanipun Rakanta ing Dwarawati wonten ing Praja Ngamarta titi kanggan sakmangke menika Yai. Koko Prabu kasinggihan mekaten miwah Koko Prabu Mandura sarawuh paduka rayi para ing Ngamarta ngaturaken karaharjan tedhak paduka wonten ing Praja Ngamarta Koko Prabu Baladewa. Jagat wasisaning Bathara wayah jagat Pathik Indra Jaladewaku. Yai. Sakalangkung bombong raos manehipun ing Raka ing Mandura, dupi kula tampi timbalanipun kadang kula Yai Prabu ing Ngamarta. Sawanipun ing Raka ing Mandura tansah pinanganing kawidadan niring sambikala durga mendhak kala sirna. Namung keparenga kula ngaturaken salam taklimipun ing Raka kunjuk ngersa paduka Yai Prabu kadang kula ing Ngamarta. Yai Prabu Darmakusuma. Kula pun dicundhaka panglingga murda. Amawahana kabagyaning gesang kula Koko Prabu mboten langkung kaskecakna pinarak ingkang langkung sekeca wonten ing Praja Ngamarta kawula nuk-nuk. Sampun boten kirang margi pisawanipun ing Raka ing Mandura dinten sakmangke menika Yai Prabu kadang kula ing Ngamarta. Kresna kakangku, aku ngaturake basaku katuru. Kresna kakangku, kadangipun Kakang Dimas Werkudara siadur bekti kelawan pun Kakang wis dak tampa kanthi bombong penggalihipun Kakang ora ndak gegem dadiake jimat ora liwat prayoga nugun mulenggah. Baladewa kakangku, aku ngaturake basaku katuru. Baladewa kakangku, kadangipun Kakang Yai Werkudara. Iya
siat diatur bekti lawan pun Kakang wis tak tombokani lega-legawaning penggalipun Kakang ora liwat pangestuning Baladewa Tampanono Werkudara ndak gegem dadekake jimat pangestuning Kresna kakangku lan Baladewa kakangku amawahono kasantosaning lahir batinku Kresna lan Baladewa kakangku Werkudara kadangipun Kakang ya Dimas Haryasena ya kaya prayoga aturing siading mandur lawan pun Kakang Mandura kula ngaturang sembah pangabekti kula kunjuk ya kembar tak tampa ora liwat pangestune pun Kakang Tampanono nek kula Sedewa ya kembar wis tak tampa silatur bekti lawan pun Kakang ora liwat pangestuning Baladewa Tampanono pinten tangsen kula pun dinggo jimat paripin dayan ing kasantosan kula nono kula pun dinggo jimat paripin dayan ing kasantosan mugi kasekecakmu pinarak ing langkung sekeca kok ora Bu iya kembar kaya wis ora kurang kepenak praptaning Nata Ndarawati ning Praja Ngamarta ya nek kula Sedewa kaya wis prayoga sowanku ana ing ngersaning kadangmu Yai Prabu Darmaji Koko Prabu saestu adamel gugup gagap guragapan raos sing manahipun ingkang rayi Ngamarta krana rawuh paduka ingkang boten cecala ingkang saderengipun upami alit utusan gandhek sak kembaran agengipun utusan Nayaka ing Ndarawati bileri kelenggan sak mangke paduka Kanjeng Koko Prabu badhe kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta saestu saha nyawisaken Hermawar kinarya miji yampian paduka Kanjeng Koko Prabu kinarya tandha bektinipun kadang taruna tumraping kadang werda Koko Prabu Ndarawati miwah Koko Prabu Mandura Yayi kadang kula nadyan nembe kawiyos sing pangandikan kemawon persasat sampun kadidene kejukurkan muka Ndarawati namung semanten tata-tata ning kamrajan ing mekaten menika kala wau mboten satrepipun menawi paduka pisungssungaken dhateng Raka ing Dwaraka kana menapa Yayi pangraosipun ing Raka ing Ndarawati pendak-pendak kula katimbalan sowan miwah menawi kula sowan wonten negari ing Ngamarta menika pangraos kula tanpa beda kados kula menika wangsul wonten negari Ndarawati mila sampun ngantos dipun benten-bentenaken mangsa kala benjang menawi kadang-kadang kula para Pandhawa wonten wekdal kemirunggan nedya tetinju dhateng negari Ndarawati kaecalmu jigo lawan Pekewu Durgama Sangga Runggi Ngamarta utawi Ndarawati kanggo kados dene negari Ngamarta kalih kali ngatunggal ing boten saged pinisahaken Nyai Prabu Darmaji Koko Prabu ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan malah ingkang Raka ing mandur-mandur ugi kula minat atus paseksan antawisipun Ndarawati lan Ngamarta menika boten saged dipun pisahaken mila boten wonten awonipun menawi tiganipun ngemor menika Mandura mila antawisipun Ngamarta Ndarawati lan Mandura menika boten saged pinisahaken Yayi sawanipun ingkang Raka ing Mandura nderekaken jengkaripun kadang kula Yai Prabu Ndarawati ing nedya sowan dhateng negari Ngamarta malah sakmangke gandeng sampun mapan wonten ing Datulaya kepasang Yogya katujuh ing Nginu dene para Pandhawa nedeng wontenaken pasewakan madyaning Datulaya negari Ngamarta dumunten sakmangke kula atur nampi dhateng sabda pangandikanipun kadang kula Yai Prabu Kresna ingkang saking menika Koko Prabu kepareng daya-daya kula cemadhung dawuh menggah menapa ta wigatosipun dene paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati kepareng tedhak wonten Praja Ngamarta menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging mrawi wadi tumraping para kadang sentana Koko Prabu monggo kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang rayi Ngamarta Koko Prabu Ndarawati Yayi kula wonten timbalan malih-malih menapa sawanipun ing Raka ing Ndarawati ing sepisan tetinju dhateng yuwananipun kadang-kadang kula para Pandhawa jernyatanipun menika sampun dados kewajibanipun ing Raka ing Ndarawati yen asmantes netepi kewajiban ing mangka kalih sawanipun ing Raka ing Ndarawati wonten Praja Ngamarta mriki mboten sanes kejawi namung anggen kula nyuwun dhateng Paduka Yai Prabu kepareng paring kawelasan dhateng Raka ing Ndawaraka menapa to dasaripun dene kula nyuwun kawelasan krana menawi tanpa pambiyantunipun para Pandhawa satemah dinten sakmangke negari Ndarawati badhe lebur tumpur tanpa dadi Yai Prabu Darmaji mila sawanipun Raka ing Ndarawati dinten sakmangke namung badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng pring kadang-kadang kula para Pandhawa supados birat
penandang ing sinandang wonten ing para Jendwaraka Yai Prabu Darmaji Hanjrah ingkang Puspitorum kasiring samirana mrih sekar gadung ngas kandanya maweh raras pernaning driya suraos kados pundi Koko Prabu dene paduka paring dawuh ing kaksen ngibaratipun Pandhawa menika ngendika seklimah tindak sepecak boten ate kantun tansah tetarosan lan paduka Kanjeng Koko Prabu paduka minangka dados surya pepajaring para Pandhawa paduka minangka dados panuntuning para Pandhawa tetela mekaten ya sing pangandika paduka nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng dhateng para Pandhawa Yayi apan mekaten ing kedah kelampah jenyatanipun menawi boten para Pandhawa ingkang suka pitulungan dhateng Raka Indrawati tan mande samangke paduka Yai Prabu badhe mentala nyumurupi leburing para Jendrawati krana saking menapa dene paduka paring dawuh mekaten Yayi mugi dadosna ing kawuningan sampun wonten 3 candretan lengan ing dinten samangke menika negari Ndrawati kados nampi welaking Jawata kathah para kawula injing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapralaya mongko sampun boten kirang-kirang nggih kula ngrawuhaken para Brahmana winasis sewa sugata miyang para nipuna supados nambak rengkaning praja parang dene katindakaken gagar wigar tanantuk karya mangsa kula ingkang sampun ngatetepaken ingkang Raka nglampahi prihatos wancinipun anggara kasih kula sarenalite sesemek kron raja mula bebantal bata sarimbang wonten ing madyaning alam pasumenan kula nampi sasmitaning Jawata ingkang dumeling wonten ing Karna bilih negari Ndrawati saged waluya nirmala temah jati jati temah mulya menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu bot repotipun ing Raka Indrawati nuwun mapunten mboten nampi aku lara babar pisan dhateng ngaturipun Hyai Kresna babar pisan mboten nalika semanten kagat raos manahipun ing Raka ing Mandura dupi kula tampi sowanipun kadang kula Indrawati sareng kula dangu menapa ta sababipun Hyai Kresna teka sowan dhateng negari Mandura kanthi pegat-pegat aturipun Hyai Prabu Kresna piyambakipun matur dhateng Raka ing Mandura supados sakmangke ingkang Raka andharaken sowanipun kadang kula Hyai Prabu Ndrawati dhateng negari Ngamarta kinarya saksi tama badhe aturipun Hyai Kresna ingkang tunduk paduka Hyai Prabu Samiyaji sanget boten kinten menawi negari Ndwarawati ketaman pagebluk ingkang madal sairing usada Yayi mboten nama kula badhe ngetingal-ngetingalken labatanipun Hyai Kresna babar pisan mboten mboten nama kula badhe menika ngetok-ngetokaken labuhanipun Hyai Prabu Kresna menika babar pisan mboten namung sampun marambah makaping-kaping pendak-pendak Pandhawa nika nampi pepeteng Hyai Prabu Ndrawati ing saged madhangaken Pandhawa nampi ribet Hyai Prabu Ndrawati yang saged mudhari ribet menika kala wau. Menawa sampun satrepipun menawi paduka Hyai Prabu
tumunten suka sabiyantu dhateng kadang kula Yai Prabu Kresna. Koko Prabu wonten dawuh. Ing kanyatanipun Pandhawa mboten badhe selak namung gandeng Pandhawa menika gangsal cacahipun menawi keparenga sak mangke paduka Kanjeng Koko Prabu suka paring dawuh tumunten ingkang rayi ngamarta sak saged-saged badhe sabiyantu dhateng boteripun kadang kula ing Ndarawati Koko Prabu Kresna nuwun paring dawuh kula sasangga rungki ora usah tidha-tidha penggalih Nyai Prabu Ndarawati itu muli aturna apa ingkang mbok perlokake lan apa ingkang mbok bakal mbok gunakake kinarya maluyake Praja Ndarawati manut Dharma Aji Siadius kalilan Purbawasesa. Koko Prabu ngestaken dawuh ya Yai wale-wale menapa negari Ndarawati ing Taman Pegebluk menika kala wau saged waluya nirmala temah jati jati temah mulya menawi para Pandhawa ingkang suka sabiyantu inggih menika kula nuwun sewu maringaken pustaka jamus miyang jimat lima sada badhe kula boyong dhateng negari Ndarawati kinarya tumbal wadaling praja. Yai Prabu serusangan panyuwunipun kula ing Ndarawati gandeng kula mangertos bilih pustaka jamus lima sada menika daya piyandeling para Pandhawa piyambak menika kekiyatanipun para kadang-kadang kula para Pandhawa. Namung menapa inggih paduka badhe mentala nyumurupi rubuhing Praja Ndarawati ingkang kanyatanipun rinten pantraning dalu nata Ndarawati menika mboten kendhat tansah netepi dhateng kewajiban kula minangka dados panuntuning kadang-kadang kula para Pandhawa. Koko Prabu wonten timbalan menawi dipun kemarangaken kula badhe tetarusan lan kadang-kadang kula jenyatanipun kula mboten gadhahi Purbawasesa tumraping pusaka pustaka jamus lima sada krana menika mboten kula ingkang handarbeni nanging kadang kula Pandhawa gangsal cacahipun ugi gadhahi Purbawasesa sami kaliyan ingkang rayi ngamarta tumrap pusaka jamus lima sada menika langkung prayogi Yayi Werkudara. Nggih monggo penemuning Siadi kepiye Dimas yen pancen Ndarawati kudu ditumbali nganggo pusaka. Tumrap Werkudara penemuku ngene. Pandhawa isa kaya ngene sega panuntuning Kresna kakangku. Pandhawa isa mukti. Mulya ento dikerta aji. Nggone Pandhawa bakal males kabecianing Ratu Ndarawati. Tak kira ora bakal bisa dikerta aji nganggo akeh brana pijes. Mula tumrap Werkudara upama kudu ngamarta ingkang rubuh. Upama kudu Pandhawa ingkang sirna nanging Ndarawati wilujeng niskala tumrap aku ikhlas. Werkudara mangkono penemuning Siadi ya Arjuna kula neng paring dawuh. Siadi darbe penemu apa? Koko Prabu menawi tela menika dipun betaken dening Koko Prabu Ndarawati monggo kula aturi maringaken babagan perkawis para Pandhawa sak mangke gampil ing langkung prayogi netepi dhateng kewajibanipun para Pandhawa ingkang sampun dipun utus dening para Jawata kinarya tetulung dhateng sak pepadaning gesang wonten ing jagat raya menika. Koko Prabu kadangku panengah ya becik apa kang siraturake kelawan pun Kakang. Koko Prabu kasinggihan mekaten nakula mboten badhe gadah atur ingkang kathah namung jumurung dhateng kersanipun kadang-kadang kula sepuh dayanipun Kakang Mas Yodiwati Kakang Mas Panengah kula ndereke mawon Koko Prabu. Sadiwa nuwun maring dawuh Siadi ingkang adat sabene darbe atur ingkang langkung prayoga maradagi matur marang pun Kakang dipun paringaken Koko Prabu. Iya ndak keparengake Dimas sigra-sigra yen pramana kanca sigra rakit nawang sesangka nalendra mbek marwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrempak ing wadya Kurda kurore kagiri-giri prananggana magawe gelarira wang-wang nami pasang kaliman tabel tina benengi loduni demawang tawang-tuwang
Gandeng sampun wonten panilah saking Paduka Kanjeng Koko Prabu kliran ana ingkang rayipun wragil munjuk atursa Paduka Kanjeng Koko Prabu. Iya kadangku Sadewa siadi darbi atur menapa kula mapunten. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang rayi tadah wadana menawi pemanggihipun ingkang rayi ragil menika radi bener Kakang Mas Panengah. Kono kula nggadahi pemanggih piyambak Koko Prabu. Penemuning siadi kepiye Dimas Muradya aturna marang pun Kakang kula nuwun sewu. Ingkang sepisan ngengi babakan pusaka pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada Koko Prabu kedah engen. Koko Prabu kedah emut bilih pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada menika mboten kok panggesanganipun para Pandhawa piyambak menika babar pisan mboten. Nanging sedaya para kawula sak negari Ngamarta menika ngeyop dhateng pangawaosipun pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Mila menawi negari menika kecalan pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada tan wande badhe kathah sangganing para kawula ingkang samya nungsang kuyang budel bingung gesangipun satemah nandhang kacintrakan agengipun badhe wonten inggih menika lelampaning ingkang gegirising tumandhut wonten negari Ngamarta. Mila Koko Prabu menawi Paduka badhe maringaken pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada menika dhateng sinten kemawon menika kedah dipun taliti nglangkung hormati dipun gelar tuwun dipun gulung sampun ngantos tuna ing tembe wingkingipun. Sedewa kula maring adhawuh nanging ingkang ngambil pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada kuwi Koko Prabu Ndarawati mongko bakal digunakake kinarya nambak pelaking jagat ing tumanduk ana ing Projeng Ndarawati. Apa kaya ngono kuwi ora jeneng tetulung marang sak pepadane. Kula nuwun sewu menawa Paduka badhe ngiklasaken negari Ndarawati reja mulya ayem tentrem nanging Paduka kecaran pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada wekasan nyengsarakaken sedaya para kawula sak negari Ngamarta. Kula nuwun pangapunten lho. Mboten ateges kula menika badhe nyentrulani rembakipun Koko Prabu Ndarawati menika babar pisan mboten jer menika kadang kula werda ing mesinipun kula tansah ngestu padha. Nanging kula nuwun sewu, saenipun sak menika ngaten kemawon. Negari Ndarawati dipun taliti langkung permati lan rumiyin. Dipun titip reksa. Menawi saestu negari Ndarawati menika taman pegebluk, monggo anggenipun Paduka badhe maringaken pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Nanging Paduka negakaken kathahing para kawula negari Ngamarta angka sepisan angka kalih. Menawi Paduka Kanjeng Koko Prabu badhe negakaken negari Ngamarta menika rebah. Lajeng aginanipun menapa Pandhawa anggenipun namangun negari Ngamarta tuwin dados pepayunging para kawula sak negari Ngamarta. Menawi Paduka ngiklasaken pejahipun para kawula nanging Paduka ngawrataken dhateng kawontenan negari Ndarawati. Kula nyuwun pamunten. Nalendra menika wong kang sinampiran pakaryan nyekel kendho kencenging pernatan amis bacining negara menika wonten pundhaking Nalendra. Dados menawi Paduka Kanjeng Koko Prabu menika awrat kadang sepuh kula nuwun sewu. Tegesipun Paduka menika sampun negakaken dhateng kawula sak negari Ngamarta. Menika tumrap kula mboten adil, tumrap kula mboten satrepipun Paduka menika ndawahaken pangandikan maringaken ngambil wujuding pustaka Jamus Lima Sada dhateng Koko Prabu Ndarawati. Sedewa, wonten dawuh. Gusti to, pitungan sing kanthi permati. Kyai Prabu Ndarawati sowan ana ing Projeng Ngamarta iki wigatine ming bakal nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada. Kinarya tumbal wadari Projeng Ndarawati. Merga kanan Ndarawati ke taman pegebluk, akeh para kawula ingkang esuk lara sore tekaning pati, sore lara esuk ketiwasan. Bisane waluyan arep ora ngajati ento timbalan pustaka Jamus Lima Sada. Lah kok pusaka ora mbok wenehake ora mbok paringake marang Kyai Prabu Ndarawati karepmu piye? Kula nyuwun pangapunten. Menawi pusaka menika dumugi wonten negari Ndarawati, Koko Prabu tumunten negari Ndarawati reja mulya pageblukipun. Nanging kula nuwun sewu, tembung dienggo tumbal menika kula nuwun sewu lho. Menika apik-apike mung dipendhem menapa inggih jamak limanipun ing atasipun pusaka menika pengayomanipun para kawula sak negari Ngamarta. Kok namung badhe dipun dadosaken tumbal wonten negari Ndarawati tumunten samangke pusaka mboten wangsul malih. Ing mekaten negari Ngamarta badhe remuk-rempu dados bubuk. Kula ingkang mboten ngiklasaken lan kula ingkang badhe anggo deli pusaka menika. Gusti. Yen ngono sing dadi pepalang Kyai Prabu Ndarawati iki Sedewa. Kula mapunten, kula mboten dados pepalang. Kula namung matur sanipun Kanjeng Koko Prabu Puntadewa, saenipun negari Ndarawati menika dipun teliti rumiyin. Menapa inggih ke taman pegebluk menapa mboten? Lah nek tembungmu sing kaya ngono mau cetha, yen to kowe ora percaya marang Kyai Prabu Ndarawati, mboten perkawis pitados. Nuwun sewu lho. Namung sak menika saenipun dipun teliti. Mergi sak menika nuwun sewu mboten kula menika badhe wonten kan Koko Prabu Ndarawati.
Menika mboten. Sak mangke menika kathah wong ngapus-apus, ngaku sedulur ning satenane mungsuh, ngaku kanca ning tega nyuduk saka mburi menika kathah sanget. Mila kula nuwun sewu menawi paduka Kanjeng Prabu Ndorowati badhe nyuwun ngambil pustaka Jamus Miang Jimat Limasata. Kula nyuwun pamunten menawi kliyan kula badhe nitik rumiyin wonten negari Ndorowati. Wah, yen ngono cetha banget yen to kowe iki ngiwakake marang Yai Prabu Ndorowati. Kowe ora percaya marang Yai Prabu Ndorowati? Mbok sengko Yai Prabu Ndorowati iki panjalmaning musuh. Kula mboten matur mekaten, namung dipun parangaken kula menika cubriya dhateng sinten kemawon. Kedung jero iso dijajaki ning nuwun sewu, atine menungsa sapa sing ngerti. Kula nuwun pamunten lho menika. Dewa. Wonten dawuh. Wah. Derwetek ya bedet sewu nepo kategalan. Derwili kaya grojokan ucapmu, Dewa. Wonten dawuh, Mas. Aku Janaka Nekula mbarep wis padha sarujuk menehake pustaka Jamus Limasada marang Kresna kakangku. Lah kok dadi kowe kaya wong bocah pinter dhewe ngantaraning para Pandhawa. Kowe kaya wong sing ngerti marang kahanan sing durung kelakon. Kepinter kemewat ucapmu kaya wong regem jimat kaya wani dilat wesi abang. Kowe iki ming bayi wingi sore kowe enom dhewe ana ing negara Ngamarta. Perangan Pandhawa sing enom dhewe ning bola-bali mesti kowe gawe kisruh, bola-bali mesti gawe geger. Kula mboten badhe damel kisruh. Kula mboten damel geger, namung kula ngemutaken dhateng kadang-kadang kula sepuh. Wong gerang-gerang kok dimut iki piye? Kowe iki bola-bali mesti kaya ngono lho, Dewa. Kowe iki mesti nyentulani lembaga Yai Prabu Ndorowati. Kowe ping pira nyentulani lembuke Nata Mantura Prabu Baladewa? Kowe iki ora rumangsani nom dhewe, ning rumangsa kaya wong pinter dhewe. Wah, Dewa. Wonten dawuh. Ora sandadakaken gunung sing tanpa guna. Saiki tak jaluk ucapmu. Inggih, kula kadawan menapa? Tak dangu. Kakang Mas badhe dangu menapa? Pustaka Jamus Limasada ben digawa Kresna kakangku. Entuk ora? Inggih. Inggih. Inggih piye? Inggih nyuwun pamunten menawi sedaya maringaken. Nuwun pamunten kula mboten, Mas. Wah, mboten piye? Kula mboten ikhlas. Lah, kuwi tegese kowe dadi peparange Yai Prabu Ndorowati. Yen kowe dadi peparange Yai Prabu Ndorowati tegese kowe ora nitik marang kabejane Yai Prabu Ndorowati. Wong sing ora tau ngerti marang kabejane liyan kuwi mung kowe, Dewa. Wis ping pira Pandhawa diewangi karo Kresna. Pandhawa dipadhangake, Pandhawa dituntun karo Kresna kakangku. Ming nyilih pustaka Jamus Limasada wae cangkemmu cerewet. Nah, cangkeme cerewet senengane. Bayi wingi sore seneng. Kok ora bumeni ngendika napa? Aku nek nesu ora cetha. Kadangmu Werkudara. Kula mboten badhe wantunan Kang Mas Werkudara ingkang kula ajri piyambak menika Kang Mas Werkudara. Nek kuwi wedi ora sawangsulan. Pusaka men diboyong karo Kresna kakangku. Mboten saged. Wah. Mulya pisan gas. Mboten saged kangge mulya pisan gas. Sedewa mbok aja ngono, kowe ngerti watake kadangmu panenggak. Nek nganti nesu malah kriwikan dadi grojokan, gegoyon dadi tangisan. Inggih. Mulya. Ayo mulya wis saiki. Inggih kula nuwun pamunten. Kula paripaksa tetep mboten saged. Wah, ora iso. Mboten saged. Ora minggat aidak mutar. Kresna sinayeng manglung mintonaken dewe kraman kang mitran ing asta aneng asta Werkudara. Lah kok dadi Siadi malah mentala nundung kelawan Sedewa. Jernyatane kuwi kadangmu, kuwi adimu dhewe. Wah, ilang-ilangan nduk siji. Tinimbang aku dadi wong tuwa dipaidu karo adi. Kadang taruna ora pisan ora pindho Sedewa mesti nyentulani rembuke mung gerang-gerang. Yen dinengke ndak gembelo sirahe gleleng pacahe.
Wis ben minggat yo ben. Dimas yen ngono Pandhawa kurang siji, Pandhawa gutang. Pandhawa ora jangkep 5. Wah, monggo golek cah-cah kuwi. Cah-cah sapa Werkudara kok cah-cah? Nggo ganep para Pandhawa. Nekula koni dening jagat yen to araning Pandhawa 5. Ya wis ben. Monggo golek sing biya warake saiki arane ora Pandhawa 5 ning Pandhawa 4. Werkudara ku sing ngawur omongane. Pandhawa kok mung 4 ki piye? Pandhawa ki 5. Wah, sing arane kudu 5 sapa? Nyatane sing siji minggat. Lunga merga Siadi. Aku ki nek dipaido karo wong ora seneng. Aja kok Sedewa Nekula maido kok takon minggat. Aja kok Janaka. Kowe maido karo aku bareng kakangku, mesti wis ben nek kono wae. Aneh kowe. Wah, ora takon minggat, ora wani. Ora wani. Yayi. Samangke ngaten ki mawon. Gandeng kelampan menika tok sumberipun saking Ngraka Indrawati. Mila menawi paduka Yai Prabu tumunten maringaken pustaka Jamus 5 sada dhateng Ngraka Indraka. Pusaka tumuli badhe kula tampi. Sasampunipun kula nampi pusaka, kula nyuwun pamit wangsul dhateng Garindrawati. Menawi negara Indrawati sampun ketingal padhang, pusaka kula kunduraken kula ingkang upaya kadang kula Sedewa. Badhe kula ripis pados wangsul dhateng Negari Ngamarta. Koko Prabu pangandika Maduka dipun mirengaken sandya para Punggawa Nayaka sak negari Ngamarta. Mila sampun lincak menapa ingkang sampun Maduka ngendikaaken, kula mboten badhe atur dura dhateng Maduka Yai Prabu Darmakusuma. Dipun sekseni para kadang Pandhawa ing sami lenggah wonten negari Ngamarta tuwin para Nayaka Punggawa. Menawi Ndrawati sampun ketingal padhang, tumunten kula badhe angupaya wonten pundi denengipun ngadhang kula ragil. Koko Prabu menawi tetula mekaten Werkudara Janaka Nekula Seksenana Dimas pustaka Jamus 5 sada ndak paringake marang Koko Prabu Ndrawati kinarya tumbal wadaling raja. Do bareng kakangku aku mengkari manut Koko Prabu kula semanggaken. Sabanjure Yai Prabu Ndrawati apa tumriko ndur marang Raja Indrawati. Kasinggihan Koko Prabu. Lah kusik pun kakang terus piye? Koko Prabu sawetawis lenggah wonten ing mriki. Nuwun sewu mboten ateges kula menika kirang tata krami dhateng Paduka Kanjeng Koko Prabu. Nanging Paduka kula agem kinarya tanggelan. Lho, tanggungan piye? Sampun ngantos samangke kula menika kininten atur dura dhateng Yai Prabu Darmakusuma. Sasampunipun Negari Ndrawati menika ketingal padhang, tumunten kula wangsul dhateng Praja Ngamarta sesarengan ngupaya wonten pundi dunungipun ngadhang kula ragil. Ngono Kresna. Inggih. Yo, yen pancen kaya ngono pun kakang mung kari manut. Yayi tumuli kula aturi maringaken daya-daya kula nyuwun pamit. Monggo Koko Prabu kula aturi nampi pustaka Jamus Miyang Jimat kelima sada. Sinongwati jagat kinari among lumembak ombak ing samudra kanggeng awita dencengan Koko Prabu mboten dawuh Yai. Sapengeripun kula munjuk atur menika kadidene sowanipun Petruk kantong bolong sumawana Bagong.
ladal jagat dewa batur jagat pangestu mara mesinipun Petruk sowan menika tartemtu wonten wigatos badhe dipun aturaken paduka Prabu Darma Aji ing makaten tumunten timbal ana Petruk wigatosipun menapa saking pribadinipun Petruk piyambak menapa dipun utus dening tiyang sepuhipun inggih menika Kakang Semar Yayi tumrap katimbal ana ing ngrokon dya ngangluaken jangga niringaken karna midhangetaken ingkang tetela sabda pangandika paduka Koko Prabu kasinggihan mekaten Petruk kantong bolong Rarjo sapraptamu Ponokawan Nunamit pasang Kalimantabe tinebena ing lodoni dumawahing tawang tuwang linepatna ing tulak manu sewu kalapatan diagung pangasama paduka menawi wonten kiranging tata krami anggen kula sowan ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun kepareng kula ngaturaken sembah sumong kemeng mangabekti kula katur sinuwun ya Petruk kantong bolong ndak tampa pangestu ning sun tampanana kula pun dinggo jimat paripe dayana ing kasantosan prayoga nunggunmu ngadhep ngarsaning sun sampun boten kirang prayogi sinuwun Ponokawan Bagong padha arja sapraptanira berkah pangestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma winantu ing suka basuki sowan kula tebih saking Sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumung kemeng pangabekti kula kunjuk sandhang padha paduka Gusti kula Sang Nata iya Bagong pangestu tampanana kula pun dinggo jimat paripe dayana ing kasantosan diprayogakno anggonmu sowan Bagong sampun boten kirang prayogi pangestunipun sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk ya Petruk pangestu tampanana kula pun dinggo jimat paripe dayana ing kasantosan Bagong padha raja sapraptamu pangestunipun sinuwun Prabu Baladewa wilujeng bekti kula nggih Den ya Bagong dak tampa pangestuku tampanana kula pun dinggo jimat paripe dayana ing kasantosan Petruk slamet tekamu wilujeng bekti kula kunjuk Bagong slamet tekamu wilujeng bekti kula katur Den ya tak tampa prayogakno ngene padha ngadhep nun inggih sampun boten kirang prayogi nun inggih sampun boten kirang prayogi Ponokawan padha arja sapraptamu Petruk lan Bagong pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk prayogakno Ponokawan nun inggih mboten kirang prayogi nun inggih mboten kirang prayogi Ponokawan sakarone padha raja sapraptamu wilujeng bekti kula katur Ndara iya pangestuku tampanana nun inggih Bagong padha raja pangestunipun Ndara anu nekula bekti kula kunjuk iya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana nun inggih sanget anggen kawula ndadosaken jimat terus kok kaya kurang siji ya mbok menawa ora mangkat ora sowan mesti ana bab sing wigati wis ora kuwi dudu perkarane awake dhewe wong awake dhewe iki ming batur awake dhewe iki ming Ponokawan ana priyagung sing ora tindak sowan ngersaning Sunan Prabu Darma Kusuma iki mbok menawa ana bab sing wigati mula iki ora usah dadak dadi pikirane awake dhewe sing bakal awake dhewe diutus bapak sowan ing negara Ngamarta siap 87 86 ngawur urung kok wis 87 denggonmu kelahiranmu Ponokawan wonten dawuh sinuwun ana wigati apa Ponokawan mara gage matur marang panjenengan ingsun kepareng munjatna sapa paduka Gusti kula Sanata menawi wonten lepatipun ingkang putra Anabdi Petruk nyuwun pangapunten iya Petruk ora dadi ngopo nun inggih kepareng radi maju anggen kula ngabiyantara sinuwun iya Petruk ndak keparengake punapa ta mirah ingsun mijil tanpa karya
gelung reno sak sekarnya Petruk gantung bolo kena ngopo kowe teko tumuli nangis ana ing ngarepanku Petruk. Petruk gantung bolo ngopo? Semangasane Kalendra kok tumuli kowe ndungkluk lohmu netes ana ing jlambrah. Kowe nangis Petruk. Nangis. Oh yang ngene kok madang. Ini iki yo nangis. Lah nangis sebabe apa matur? Ana abdi sowan ngersane Kalendra nedeng sini kok nangis karepe piye? Iya mboten kuat. Ngraosaken lampahan sing sumadang wonten ing Karang Kadempel. Petruk eneng apa? Mugi dados nek kawuningan sinuwun. Sewu kula nderek atur wuninga. Petruk matura. Ora nangis wegem. Ora iso nangis. Aku wis kentekan weluh. Lah ngopo? Kanggo nyauri debt kolektor. Ora lucu sampe. Lah guyu. Mugi dados nek kawuningan. Bilih dinten semangkene ya bapak niku gerah. Jantunge isih enten isih dakduk-dakduk. Nek pun mboten purun omong, mripate ming menteleng ngemu banyu sajak nangis. Lha nyawang bapak niku wis kaya kunarpa. Kula sedih. Kula matur sanipun sinuwun Prabu. Puntadewa mugi andadosna ing kawuningan. Langsung wae terus. Langsung piye? Soalipun kula kalih Petruk nyuwun sumbangan. Ngagem resake bapak. Niku bapak kudu cek darah. Ya, Tru. Oh, apa? Heeh. Kowe iki ora melu mresake kok. Sing mresake aku wingi tak becake. Terus dokter ngendika apa? Bapak kudu cek darah. Oh. Cuci otak. Waduh. Cuci ginjal. Sing terakhir bapak kudu cek son. Niku sinuwun. Monggo sareng digunggung kalih dokter kandungan. Niku totale kathah sanget. Mila sowanipun Mbak Petruk kalih Bagong wonten negari Amartana sepisan ngaturaken soprosal. Apa, Gong? Soprosal. Proposal kalih sowan kula menika mboten kok perkara kula menika pengin ngaturaken Bapak gerah menika mboten. Bapak niku wau dalu niku mboten ditunggoni anak-anake niku jebul iso nulis layang. Iya kowe iki kok bapakne arep pamit mati kok seneng. Weh, entuk warisan lho dhewe. Warisan kok diame-ame. Warisan kok aja diame-ame. Bocah ki nek ngame-ame warisan iki bocah sing ora gelem tumandang karya, bocah sing ora iso berusaha. Oh, marem-mareme iki nek yasa dhewe, gawe dhewe utawa tuku dhewe, marem-mareme. Ora kok ngame-ame warisane wong tuwa. Ora. Nek bapak mati piye ayo? Ayo mendem. Oh, lah iya. Nek terus nasibmu piye? Biasa ya aku. Aku ora tau gagas piye-piye kok. Ha sing jeneng wong urip ning alam donya ora mung ngenteni to, Tru. Antri. Tak kira Semar ya wis wancine. Awak dhewe wis ora perlu nangis. Wong Semar ki ya wis ngrekoso uripe. Wis ketuan. Ambegane wis mengkis-mengkis. Bendina pil wae. Nganti pil kabeh barang dombe. Mung mergo ben sehat. Apa ngono kuwi ora ngrusak raga? Ngono. Nek wis pancen
bapak iki dipestheke lara iki engko terus sirna margalayu utawa gugur. Awak dhewe iki rasa perlu sedih. Justru kowe karo aku iki sing neruske amal ibadahe bapak. Nek amalku pedhot, kowe sing wajib nyambung. Ngono kuwi. Bapak dadi pamomong, kowe karo aku ya kudu dadi neruske dadi pamomong. Bapak dadi guru, kowe karo aku ya kudu neruske dadi guru. Bapak iki dadi seniman, kowe karo aku ya kudu neruske dadi seniman. Aja nganti pedhot amale bapak. Ngono ora kok ditangisi. Bapak kita saya tua saya merkoso. Sesuk kowe dadak nukoke kursi roda. Ayo. Modar saiki mongko larang. Didol dasmu iki, Pak. Nek tak tendang piye? Hah? Karo kakane kok ndas-ndas ki. Lah kowe kandhane ngayal senengane ra. Mboyo santai. Nek pancen dipestheke saiki matur Ndara Puntadewa, nek Ndara Puntadewa kersa rawuh dinteni nang Karang Kadempel sinambi nunggu bapak. Ngono. Lese jam pira? Mulane engko bapak ki isih iso nganu, apa isih iso bergerak, kowe golek mangsi, jempole bapak dikai mangsi terus engko awak dhewe sing nulis surat dhewe, petruk bagiane semene, garing bagiane semene, bagome, terus dicap nggo jempole Semar. Cuk, wis sah milik kita. Kita foya-foya. Anak apa ya? Anake Semar. Masamu anake sapa? Ha iya ning ya kowe kebangetan ora. Rasa ditangisi, wis men ra apa-apa. Ora mung Semar. Kowe iso ya ngono to. Kowe iso nek tuwa saya ya lara. Anakmu ya do nangisi kowe. Aku ya ngono. Aku saya tua ya lara. Lho, dalane wong dipundhut karo sing gawe urip ki dhewe-dhewe. Lho, Semar diparingi lara terus kok malaikat tekan jabut Semar. Wis awak dhewe ora iso nggondheli bakal nguliak malaikat. Mbok nganggo pikiran terus ngomong. Sekong aku tak matur sinuwun Puntadewa iki kersane piye? Kersa rawuh ning Karang Kadempel apa ora? Petro dalem upama Pandhawa sowan ning Karang Kadempel, Pandhawa ora ganok. Kok iso? Iya Petro krana Sedewa dina iki murca. Lho. Ndara Sedewa murca? Iya Petro. Murcane sebab apa? Mergi menapa? Murcane Sedewa mergo nggondheli pustaka Jamus Kelima Sada nggone bakal ndak caosake marang Koko Prabu Ndarawati. Lho, mangke Sinung Prabu Ndarawati mboten legaten iki kok. Nembe gotang loro. Ora bisa mbaya pustaka Jamus Kelima Sada lan Sedewa ya ora ana. Waduh, Gong. Mati tenan Semar. Ya wis ayo mulih tuku peti sisan. Kowe kok bingung tak ngapa to? Gawe santai lho. Waduh gayane kok logatmu iki lho. Lho ya apa sih? Nyapa terus nyapa. Nyapa amplong modar ora. Kok iso diastasi Ndarawati? Ya mergo Ndarawati ketaman pegebluk. Terus ceritane pripun? Pustaka Jamus Kelima Sada arep tak karingake marang Koko Prabu Ndarawati Werkudara sarujuk Janaka sarujuk Nekula ya mathuk nanging Sedewa ingkang darbi atur Sedewa dhewe ingkang ora sarujuk marang karsaku nggone nyaosake pustaka Jamus Kelima Sada. Terus dadi dukane pepundhenmu bendaramu Jodipati Ndara Werkudara. Iya. Terus Sedewa didukani ndaramu Werkudara apa dene ndaramu Mandura Koko Prabu Baladewa. Ora kuat ngampet murkaning ati ndaramu Jodipati wekasan kawiyos pengendikane Sedewa ditundhung minggat dening ndaramu Werkudara Petro. Jaja muntap lirik netap duka yayasinipe netra kocak mundarandir ditup nyomangolon saka wadanane rombranang ngapa Truk menengo saling perkara iki. Lah kok dadi kaya ngono kelakuane.
ngendelke le gagah, ngendelke le rasa, ngendelke le sentosa. Aku mentolo karo dulure dhewe. Ing mesine Ndara Sedewa iki dadi jangkeping Pandhawa sowan ning Karang Kadempel. Ning kok mergo saka nuruti karo mubal babaling nepsu. Ora gagas kuwi kulawargane, ora gagas kuwi adine. Kok wani nundung karo Ndara Kusdewa? Petruk, kowe iki ngopo? Sik, sirah sampean ngaling-alingi kok. Lho, kowe iki nesu sapa? Ndara Werkudara. Kok mandeng aku? Nuwun sewu, mestakane ngaling-alingi. Rada medun. Wah, edan. Nah, ngono. Oh, keduren. Sok dikepras gundulmu atos. Petruk ngopo? Sampeyan ora rumangsa salah. Sampeyan ora rumangsa kleru, ya. Aku klerune nggono apa? Luputku nggo endi? Sampeyan nundung Ndara Sedewa. Dasarmu apa sampeyan nundung Ndara Sedewa? Mergo Sedewa ora manut karo aku. Apa kabeh kulawarga kudu manut karo sampeyan? Apa sampeyan ki rumangsa bener dhewe, ya? Eling, Mas. Bener menika werna telu. Benere dhewe, bener bebrayan, benere sing gawe jagat. Benere dhewe niku tumrap sampeyan bener, tumrap wong liya ora bener. Benere bebrayan niku saiki iya, sesuk ora, saiki ora, sesuk iya. Niku owah gingsir. Bener sejati niku bener sing gawe urip. Mula aja sok benerke awake dhewe. Ning ngetungen bener ora tumrape wong liya. Ndara Sedewa niku adimu, tur niku beda ibu karo sampeyan. Wajibe nek beda ibu karo sampeyan, sampeyan niku ngayomi karo adimu ku alon, tresnanara ngungkuli adimu dhewe. Kok njur seneng-menang. Sedewa, Minggat, ngoten ta, Pak? wah, Ora wae-wae. Iki kula mersunan iki. Kelengkapaning kok kata-katamu kok meneng wae iki. Komplit teng Pandhawa niku dumunung tanggung jawab ana Petruk, ana Bagong, ana Gareng, ana Semar. Nek Pandhawa gotang niku sing diseneni karo dewa niku Semar, Gareng, Petruk, Bagong. Mergo ora iso ngreksa marang para Pandhawa. Monggo niki dibutuhke karo bapak. Pandhawa niku dibutuhke karo bapak ora rawuh teng Karang Kadempel. Sampeyan undung Ndara Sedewa, mula nganti Pandhawa menjang kepapat. Nek Pandhawa ora komplit, ora kelakon sowan teng Karang Kadempel. Bapak sedo, tegese sing dadi jalaran sedane bapak sampeyan. wah, kurang ngerti apa-apa. Lho, mbok dipersakake mripate. Rek, Ora ngerti apa-apa piye? Nuwun sewu lho, sing dadi jalaran sampeyan. ora ngerti kenthang iki puling lelakone bapakmu. Bapakku lara. Isane mari Pandhawa rawuh teng Karang Kadempel 5 cacahe sinambi mundi pustaka Jamus Lima Sada. Ndara Sedewa ora ana, pustaka Jamus Lima Sada ilang. Digawa Ratu Ndarawati. Tegese bapak pancen disengkake patine karo para Pandhawa. Niki kula ora trima. Ya, Gong. Ini gini. Iki pancen ketoke wis sengaja, Tru. Heeh. Iki pancen wis sengaja gawe cintrakane Bapak Semar. Ndara Sedewa ditundung karo Ndara Werkudara, Prabu Puntadewa maringke pustaka Jamus Lima Sada karo Prabu Kresna. Ana? Iya. Karepe piye iki? Ki aku nek nesu nguyuh sanggon-gon iki. Ya aja nguyuh sanggon-gon ora. Tiolot apa? Tiolot. Toilet. Tiolot ora. Ngarani kleru kok ora. Heeh. Niki pancen wis disengaja, jelas wis disengaja. Nek carane kaya ngene iki, aku ora trima. Aku ora seneng nek kahanane kaya ngene. Pancen niate ado gawe sengsarane Bapak Semar. Oke, ora masalah. Nek ngono wis ora do ngelingi lelabuhane Bapak Semar. Tru, tanganmu ngene lho. Ya, ya. Tak nggo mik. Oh ya. Ora do ngelingi lelabuhane Bapak Semar. Muni kok muni. Mula kang sawe aku ora nrimake. Aku ora nrimake diatur ngersane Bapak Semar. Nek Pandhawa ora komplit, ora iso sowan ning Karang Kadempel. Ndara Sedewa murca, Ndara Sedewa lunga. Sing nundung sapa? Sing nundung Pak Kos. Waduh. Sing nundung Ndara Werkudara. Sing nundung Ndara Werkudara. Gak, Bang. Sing nundung Ndara Werkudara. Sing nundung Ndara Werkudara. Mula waktu dina iki Ndara Werkudara karo Prabu Baladewa menjadi terdakwa. Lho. Aku ngapa? As, kowe kakane Kresna ta kowe? Kowe kakane Kresna, aku tak takon karo kowe. Ndarawati ketaman apa goblok apa ora? Lho, aku ora ngerti. Sampeyan mriki sebabe dikanthi Prabu Ndarawati. Kon dadi seksi. Seksi yang
mengatakan hal yang tidak nyata mendapat sanksi. Anda melanggar pasal 521. Pasal piro, Bang? 521. Apa kuwi? Dedak. Makan pite. Iki kepiye? Ora kepiye? Iki kanane kaya ngene iki nang nganti Pandhawa ora tekan Karangkajempel tak etungi. Pira dhek waktu pirang dina? Manut sedina rong dina. Niki kula wangsul. Kula bali. Nek nganti tak etungi mengke suruping Sang Hyang Surya manjing wonten ing njodhok sisih kilen munculing Candhi Ayu. Wonten ing antarisa ketingal kuning gemrining kaya kencana sinangling. Nek nganti Pandhawa ora rawuh ning Karangkajempel terus terang terus Philip kula apa kae wangsul teng Karangkajempel matur karo bapak. Liwat ngendi kok apike? Hah? Liwat ngendi? Terus kono belok kiri lurus wae. Kaya kertanya. Cakepane ngene iki. Lurus kono belok kiri menggo wae ora. Ayo saiki nek ngono bali matur karo bapak. Andake bapak Pandhawa rojah receh ora komplit mergo dong gegeki bener dhewe, Pak. Mangsa miris manahipun ing rayi Ngamarta Karna Petruk kaliyan Bagong anggenipun matur dhateng Kyai Semar pangraos kula kados pepes bayu kang tapis boten nggadhahi kekiyatan menawi ngantos Kakang Semar wuni ngolampahan ingkang tumanduk wonten negari Ngamarta tuwin lampahan ingkang sinandhang dening para Pandhawa. Monggo kula apal dhateng watakipun Petruk kaliyan Bagong ajrih kula menawi ngantos dipun damel-damel anggenipun matur sedaya kalpatan menika dipun biyukaken dhateng Pandhawa tartemtu Kakang Semar Murina dhateng Pandhawa Kaka Prabu. Kok dadi kaya ngene kahanane Werkudara. Wah, aku dhewe ora ngerti. Lha kuwi senengane nek nesu adimu terus tok tundung lunga. Lah nek kahanane kaya niki piye? Monggo Kakang Semar butuhake Pandhawa 5 cacahe rawuh ning Karangkajempel. Sinambimu di pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Yen perkara pustaka Jamus Lima Sada kuwi iso dijagake, mergo Kyai Kresna wis paring dawuh, yen to wis padhang lelakon kang tumanduk nang Praja Ndarawati, pusaka bakal kakundurake. Ning yang Sedewa iki wis kadung minggat. Wis kebacut lunga. Monggo wong lunga kuwi ora dingerteni menyang endi papan pernahe. Ling goleki piye? Sasah goleki. Lho. Nek ora usah digoleki iki mengko ora kelakon sowan ning Karangkajempel. Nek nganti Kakang Semar banget gone lara, gedene nganti Kakang Semar kuwi sedo. Sapa sing kawitenan? Pandhawa kelangan pamomong. Wah, ladalah suduk gunting tatu loro. Wah, aku ya ora ngerti nek Petruk arep sowan. Aku ya ora ngerti kabar nek Semar lara. Wah, blojo dibiyuke ning aku. Kaluputane kabeh keluputan Pandhawa kabeh keluputan barep ya keluputan aku ya salah Janaka ya kleru Nekula ya kleru yen ngono bener dhewe Sedewa wambuh ra caturan wah lah kok dadi kaya ngene saiki piye Werkudara yen miturut aku ngene wae sinambi ngenteni suwane Sedewa sartane pustaka Jamus Lima Sada Petruk karo Bagong dioyak. Sing ngoyak Petruk Bagong sapa? Kowe. Lho kok aku ngopo? Kowe sing luput kok aku? Aku karo kowe Bagong dikon karo Petruk dikon sumene sawetara ning Praja Ngamarta. Sinambi ngenteni ya kuwi Sedewa karo pustaka Jamus Lima Sada yen wis jangkep yen wis komplit tumuli mengko sowan ning Karangkajempel kuwi dalan sing apik.
Yen Petruk karo Bagong ora gelem dipaksa. Apa lama ing atase Baladewa kok gelut karo batur-batur? Kowe kuwi aku ya ora sudi. lho lanjur sapa? Monggo anak-anakku sing bakal tak dawuhi. Aja kuwatir. Monggo Antarja Gatotkaca, Antasena sing bakal tak dawuhi nyandhet lakune Petruk, nyandhet lakune Bagong. Sinambi ngenteni Sedewa apa dene pustaka Jamus Lima Sada. Werkudara penemu ingkang mengkono mau tak kira luwih prayoga. Tegese supaya kabeh mlaku kanthi becik ning aku njaluk ya Dimas. Nggonmu dawuh kelawan anak-anakmu aja nganti nyikara kelawan Petruk lan Bagong. Ora bakal aku dawuh anak-anakku nyikara lan Petruk karo Bagong. Sing becik-becik wae itu manjane laku. Ya Dimas Werkudara. Nah itu lho mekaten Yayi. Sampun wonten margi ingkang sae. Tumurun sakmangke kelilan ana ingkang madal pasilan. Babar pisan sampun paripurna. Madyan pepanggihan Datulaya Kaka Prabu ingkang Rai Nedya kundur ngedaton Arjuna wonten maring adawu. Budhana kang padha seba ingsun kundur ngedaton kawula nun marmadal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Arjuna. Kaya wis ora ana dawuh maneh. Purna gati ning Pananggilan. Saut-saut kundur ngedaton jelok saking dampar keteroke nampit gambaran gading. Kadhiraken sangganing para mbanceti manggung ketanggung Joko Paloro ingin sami ngampil upacaraning keprabon. Kawis tinggal saking Mandura tindaknya Sri Naranata lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah ubayane Antarja cumadung dawuh Rama Kyai Jodipati cumadung dawuh wonten menapa sinuwun panjenengan ngawe sangganing para putra mboten kantun ingkang abdi kepadyan pun Pragata. Bareng ambabarana ingkang sejati ingkang abdi pun Pati Pragata kula nuwun. Ana apa Pakde? Bapak Rama Kyai ning apa? Gatotkaca wonten timbalan, Antarja wonten timbalan. Antasena ana dawuh apa Pakde? Pragata wonten dawuh lho. Pragata wonten dawuh. Kuwi janjane iso njung derajate Baladewa apa ora? Lho, kok malah kula dipun dukani mriya menapa? Kudune kowe iki ngerti, iki eneng endi? Wonten alun-alun. Wis ngerti? Ning alun-alune sapa iki? Ih, sinuwun Prabu Ngamarta, Praja Ngamarta. Kowe araku saka ndi? Iya saking negari Mandura. Lah, kudune kowe kuwi ngerti. Kudune kowe kuwi tanggap yen kowe nang negara liya, kowe kudu njunjung marang derajating Baladewa. Aku ora negara Amarta kuwi daya. Nggih. Kudune kowe ngerti tata krama unggah-ungguh ora sak kapinake dhewe. Oh, nggih. Ngestaken dawuh. Disuda ling guyu. Oh nggih, ngestaken dawuh. Wong guyu kok kon nyuda. Ayo bener iso guyu niku lagi wong mati. Ciri wanci sandilang nek pun tekaning pati. Ning saora-orane dilongi nggih. Mengke kula timbangi. Gatotkaca wonten timbalan. Antarja wonten dawuh. Antasena napa Pakde? Iki mau ana negara Amarta, awakmu ing Mandura nderekake marang Yai Prabu Ndarawati. Ngerti yo? Yen to negara Ndarawati ketaman pegebluk. Akeh para kawula ing esuk lara sore tekaning pati, sore lara esuk ketiwasan. Tumuli Ayu Prabu Ndarawati maneka marang ngersaning dewa, entuk sasmitaning dewa. Yen to Ndarawati bisa waluya nirmala temajati, yen to tinumbalan pustaka Jamus Lima Sada. Wis lakon matur ngesaning Kyai Prabu Darmaji lan peranganing Pendhawarang negara Ndarawati. Nanging dumadakan iki mau ana babak anglayani jujul lan usuli. Sedewa pamanmu ing Bumiratawu ingkang sajake ora cocok sarta ora mathuk yen to pusaka diboyong marang Kyai Prabu Kresna. Nganti gawe geger negara Ngamarta merga dukane wong atuhamu ing Jodipati wekasan ora iso dipenggak meneh. Nganti wong atuhamu Werkudara mentala nundung kalawan pamanmu ing Bumiratawu. Ya kuwi Sedewa. Wektu dina iki pamanmu Sedewa lunga saka negara Ngamarta. Lajeng menapa anggenipun Paduka Prabu ndhawuhaken sanggaring para putra kinen Bupati wonten pundi lenggahipun paman Sedewa dudu perkara kuwi saklungane
saking paman Mustiwa pustaka Jamus Lima Sada diparingake marang Yai Prabu Kresna. Tumuli Yai Prabu Ndrawati jengkar saka negara Ngamarta. Babak anglayoni jujul lan ngusuli sowane Petruk karo Bagong tawang-tawang tangis. Tumuli nalika semono Petruk karo Bagong prasaja yen to Semar nandhang loro. Monggo wis madal salining usada. Tumuli nalika semono Petruk matur Semar bisa maluya ning Rempala Temajati jagel mamulya yen to Pandhawa 5 cacahe rawuh ana ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Lima Sada. Nalika semono Petruk kaget lah kok dadi Pandhawa mingkari papat ora ana sowane Raden Sedewa. Yai Prabu Darmaji prasaja yen to adikku Sedewa ditundung karo bapakmu ya kuwi Werkudara. Walah dalah Petruk nesu. Bagong muring ana negara Ngamarta. Nguman-uman karo wong atuamu ya kuwi Werkudara. Mula kang saka kuwi Petruk karo Bagong dina iki bali ning Karang Kadempel. Aja nganti wadul marang wong tuane. Dandang dikandhake kontul, kontul kandhake dandang. Iki mamu wakmu mandra wis sarembuk karo Si Werkudara supaya anak-anak nyandhet lakune Petruk lan Bagong. Ning aja mbok pulasara, aja kok gawe lara. Sing laku aja nganti ngenteni timbuling Sedewa. Ndak paringi Purbawasesa. Piye caramu supaya Petruk aja bali nang Karang Kadempel? Ndak wadul karo gerangane ya kuwi Semar Badranaya. Iki ana seneng apa iki? Instruksi. Kusike sadurunge aku menyang, sadurunge aku ngoyak karo Petruk, aku tak matur karo bapak. Antasena karo matur apa? Apa bener ngendikane Siwa Mandura nek Pandhawa saiki mingkari papat? Yo. Sing lunga pamanmu Sedewa. Sebabe pamanmu wani karo aku. Wanine perkara apa? Wah, bocah mendem arep apa? Aku takon. Adile wong takon ki diwangsuli. Aja duneke wong mendem. Aku takon karo bapak sebabe paman Sedewa tok tundung lunga. Pamanmu ora sarujuk pustaka Jamus Lima Sada diboyong ning Ndrawati. Paman ora mathuk ora sarujuk. Dasare paman ora sarujuk ora mathuk. Ora iki antusinan apa? Sik, sampean meneng sik. Iki rembug aku karo bapak. Ora janjane kowe ki arep apa? Lho, aku nelesih perkara iki ora ming nyarujuki dawuh wong tuwa. Ning kabeh dawuh wong tuwa ki tak timbang, tak saring. Ngono, ora dumeh wong tuwa sing dawuh aku menyang, wong tuwa sing dawuh aku menyang. Ning didik iki sik dawuh wong tuwa kuwi apik apa ora? Lho, nyatane apik iki tak tumrap sampeyan. Aku tak resih karo bapak. Sampeyan meneng sik. Kapok kowe. Mau nyenengi aku saiki seneni Raden Antasena. Tetulmu mlocot. Oh, krungu. Krungu wae mburiku sound system. Mergo pamanmu wani karo aku. Perkarane wani. Pamanmu ngundeli pustaka Jamus Lima Sada. Pustaka diparingke Siwa Ndrawati. Yo, kowe ngerti. Awakmu Ndrawati iki gedhe labuh labete tumrap negara Ngamarta. Yen nganti wong nyilih pustaka Jamus Lima Sada kok ora diparingi ngampil karo mbarep kakangku Pandhawa isih Pandhawa Wirat. Pusaka arep ngopo? Dienggo tumbal. Mula Sedewa ora entuk mergo dienggo tumbal kuwi ning dipendhem ora bakal bali ning negara Ngamarta. Lan Sedewa duwe penemu yen pusaka kuwi dudu ming kagungane Pandhawa, ning kuwi duweke kawula sak negara Ngamarta. Ngamarta yen koncakan pustaka Jamus Lima Sada, kawulane bakal remuk bubuk dadi rempon. Mula Sedewa nggondheli nggone bakal mbarep kakangku maringi pustaka Jamus Lima Sada. Terus bapak nesu, yo. Tantrimane bapak mergo rumangsa diwaneni karo Wadi, adimu tok tundung lunga. Wah, iya. Ning perkara Sedewa ora sah mbok gagas. Terus Sedewa mengko bakal bali dhewe. Sik, mak cilik kae nek kagolatine ora bakal kondur. Aku ngerti watake mak cilik Bumira Tawu. Mak cilik Sedewa kuwi nuwun sewu, arep ragil ning bapak kudu ngakoni, bapak kalah pinter karo mak cilik Sedewa. Bapak kalah lantip panggraitane. Mula mak cilik kembar, mak cilik Nakula Sedewa ora tau pisah karo Wa Prabu Puntadewa. Mergo mak cilik Sedewa ki tansah menehi penemu karo Wa Prabu Puntadewa. Dadi nek bapak nganggep mak cilik Sedewa ki wong bodho, bapak nganggep ki mak cilik Sedewa ki wong wani, kuwi salah. Kae mesti ngerti lelakon sing bakal kelakon.
Wah. Sakaremu yen kuwi ndek penemu kaya ngono. Nek wis kebacut tak tundung. Lah saiki ngene. Nek nganti tok tundung terus kabeh do ngerti, kawula ngerti, Punggawa ngerti, Nayaka ngerti. Pandhawa saiki mung kari papat merga sing ragil minggat utawa tindak utawa lunga. Tanggung jawabmu piye? Larak tenan. Wah, cah mendem gamping. Ayo kowe tobonge. Wah, caidan. Terus karmu piye? Terus bapak dawuh anak-anak kon nyandhet lakune Petruk karo Bagong. Yo. Terus sampean ora mikir majelis dewa. Wah, bali karmu ora karmu. Nek sampean duwe semboyan kaya ngono, aku ora bakal nyandak utawa nyekel Petruk karo Bagong ning njaluk pamit Pakde. Si bawa udur aku njaluk pamit, bapa ora gelem goleki majelis dewa, aku sing goleki, ora pati-pati bali. Aku ning negara Ngamarta nek urung ketemu karo Mak Cilik. Loh. Wah. Kok dadi kaya ngene kahanane iki piye? Wis ben. Wah, dasare aku ora seneng di anak Antasena. Siji wani karo wong tuwa. Angka loro nek tak kongkon susuke dipek. Iku merkara susuk dipek kok. Wah, loro ati kaya nembung. Pak, iki tak pek. Pak, iki tak pek ngono kok mung wantun disak. Edan kula terus yasa apa-apa. Wah, lah iki terus piye? Rasa nganggo Antasena. Gatot wonten timbalan, Antarja wonten timbalan. Mangkat to oleh ana Petruk karo Bagong. Kendi kali ketemu jaan supaya ning negara Ngamarta luwih dhisik aja susu bali. Nanging yen to berguguk utawa waton sak karepmu ning aja mbok piloro. Nun iki ngestaken dawuh nyuwun pamit. Nun iki ngestaken dawuh nyuwun pamit. Romo Kyai. Sayan putra lamun kawekasan ya kok wis anggene maya wis anggene maya wis wis anggene maya wis no pratendo ya jagat mangstung karo wayang loro jagat lah lah kok ora pisan ora pindho nggonku tansah kepengin gawe becik marang katentremaning para Pandhawa lan wutuhing para Pandhawa utamane tentreming negara Ngamarta mesti Kang Mas Jodipati ingkang tansah paring duka kelawan aku dianggep Kang Mas Jodipati kuwi wong sing bener dhewe ana ing Pandhawa lan ana ing panjenengane kuwi kadang werda minangka dadi suling wong tuaku nah yen to aku meneng wae mesti kaya ngene lakon iki kudu tak sandang ya to yen to pancen dina samengko wis pantuk pepuntaning para Pandhawa wis mentala kelangan kelawan Sedewa niatku ora bakal bali marang negara ing Ngamarta yen to urung iso mbuka marang wiwara pepeteng ing tumanduk marang Praja Grawati ora lega rasane atiku yen ora iso ngaturake bukti yen to bener omongane Sedewa ya tak lunga saka negara Ngamarta balik matur sih. Antasena. Tak goleki elek. Lho. Goleki aku ngapa? Sampeyan arep ndi?
Aku arep lunga. Lunga mergane Ditundung bapakmu. Aku wis ora kanggo ning negara Ngamarta. Wis gunane apa aku ning Ngamarta nyatane ora dienggo. Lah nek aku deku-deku ning negara Ngamarta ora padha karo aku mirang-mirangke karo awakku dhewe. Ora dienggo kok isih klesotan ning Ngamarta ki. Aku ki wong duwe rega tumraping awakku lho. ya ki mau nek sampean ngerti mesti sampean marem Lho, maremku apa? bapak tak unek-unekke Tak unek-unekke perkara nundung sampean. Kok sik to? Kakang Mas Werkudara kuwi bapakmu, nek kowe ngewangi karo aku nek nganti kowe dikatutke salah, kowe ditundung lunga. ora masalah Ora masalah piye? ora ana perkarane aku tundung lono bapak aku melu lek sediwa Melu aku. heeh Aku ki ora duwe kasatriyan. Aku saiki dadi wong melono, tegese aku ora ndek papan. ora apa-apa mongko kontrak wong loro utawa kot Apa? kot Kos kok kot. heeh Kos. ya Antasena, nggih lelakon iki lelakonku. Kowe aja melu-melu. Najan aku ngerti kowe iki tresna karo aku. Nanging perkara iki tak sandange. lah terus Kowe ora usah melu aku. Ora melu balik, ora. Ning kowe ngrampung ana kana negara Ngamarta gawenan Padang. gawenan Padang ngendikane balik sing dikersake Ponokawan Petruk karo Bagong iki lagi anguk-anguk ana ing juranging kasangsaran. ngerti aku mergo Bapa Werkudara karo Pakdi Baladewa akon kadang-kadangku kok nyandhet lakune Petruk karo Bagong Nah, yen nganti kadangmu pringgondani kakangmu jangkar bumi kingko gendak sikara karo Bagong karo Petruk apa kowe ora mesake? Mongko dheweke dikongkon Semar lara. ora kok Lik kok ngerti kabeh Ngerti wae apa rumasamu aku ora wis kitha kaya pakmu gedhe Ndarawati apa piye? Aku ki ya sok nolak udan barang. Weh lah edan. Ya yo madeg panaro lemak Rasa sembrono. ya Ewangono. ya Yen perlu wong tuane gawenan isin. wong tuane sapa Wong tuamu gawe isin piye sing ngakon anak-anake kok nyekel Petruk karo Bagong rak bapakmu to? heeh Bapakmu ki lagi keblinger. pancen bener wae nek karo wong sing ditresnani ngono sapa-sapa dikalahke kaya to karo tresna karo Sinuwun Prabu Ndarawati Siwun Ndarawati sampean barang ditundung lunga karo ponokoan barang mentala halo Iya, engko tak gawene isin gawenan isin. ya rasa kuwatir aku sing arep gawe isin bapak wis ben kapok Iya. Nek ngono Petruk karo Bagong susulen. oh iya lah Pak Lek Aku tak lunga. kundur ora Bali aja kuwatir to. Aku bali ning mbuh kapan? ora suwe-suwe Ora. sangurung Wis rasa ngapusi lho tak sili ora apa-apa oh anggapmu sugih kowe apa piye? Aku ki satriya Mbumira tau mung kalah sugih karo wong ngrandu Gumbala. ora perkara kuwi tindakmu ora kesusu mbok menawa ora iso nyaut sangu iki aku ana dik 400 gawanen sik engko balekno 950 Pengedan. Kowe ora mung nglintah darat ning kowe iki ula. wis ben ora apa-apa wis ora apa-apa nek Pakde ora sangu Pakde ning tak suwun kundur Aku mesti bali. yo tenan yo Lek Iya. Wase aku yang bakal mbabar lelakon iki Antasena. yo tak pasrahke Pakde Dewa wis Ana susulan Petruk karo Bagong aku tak lunga saka negara Ngamarta Antasena. yo hati-hati Lek Piye kok? ayo wis Semar mudar iki Wis. Pantem mudar kok ora. karo bapakne kok ha piye Kan Semar wis ngomong. Isone mari nek Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel. heeh Monggo Pandhawa ora komplit. heeh Ndara Sedewa lunga. Mergo ditundung karo Ndara Werkudara. lah iya
Pustaka Jamus Lima Sada diboyong sinuwun Darawati. Berarti kan ora iso napone Karang Kadempel. Mulane kuwi Ngene wae Tru kowe sang ora. sangu Dikumpulke ayo tuku pethi. Diukur awake Semar ora ana sing cukup. Tur ya sing ngusung sapa? Ngene wae tuku tosa wae. Semar ki awake cemplungke tosa kok kari nyetater meng kari mlaku rasa dadak. Ditumpake kereta Jawa. kok karo bapak kok sia-sia men to. Aku pancen dadi cita-citae, Tru. Lho. Nek bapak sedo, aku kan madhep pamonging tanah Jawa. Duakure kaya ngono. Aku yen pamonging tanah Jawa ki sing arep percaya karo kowe sapa? Lho anak buahku. Baron Bagia. Bagia orang geleng. Nah, loro kae wis percaya wis aku ora butuh kepercayaan sapa-sapa. Angger takon ngomong apa siap. Heeh. Takon joget we manut kok. Boleh apa karo duit ya, Tru? Ah iya. Wong waras we karo duit. Jogetnya 100, joget tenan ya, Tru? Ah iya wis ben nengke wae ora. Iki awak dhewe ndang bali nang Karang Kadempel matur kersane bapak. Aku percaya kok nek bapak midanget ature awake dhewe Pandhawa ora komplit, Pustaka Jamus Lima Sada ora ana, bapak mesti gregah wungu malah waras. Kowe rak panyokro bawahmu. Ning iso bapak tok bisiki nang kupinge. Pak, Pandhawa ora komplit, Pustaka Jamus Lima Sada ilang terus. Mantane terus pendonong. Terus anu nggon komputer mak. Kuwi opo? Kuwi lho, nggo mriksa detak jantung kuwi lho. Nek isih urip lah titit. Nek mati terus disetrum dadane jeduk nyawane arep metu mlebu meneh urip sedilo mati meneh wah ngeri ya Tru. Mula wong ki tumindak sing apik. Bapak itu mindake apik kok lara ayo monggo wong tumindake apik iki nuwun sewu lho nek sedo mesti ngerti sedane sok kapan terus mesti kepenak mesem le sedo nek wong tumindake apik. Lah kok bapak iki tumindake apik ora tau tumindak apa-apa kok lara. Ayo. Berarti nek ngono bapak iku urung wancine tekaning pati. Wah, heeh. Wah, nek ngono apa tenane? Anjen demit tenan kok ora. Wis yo mulih wae. Matur kok ndak malah geger negara Ngamarta aku ora seneng nek gara-gara putra-putra Pandhawa utawa Sinuwun Mandrus Ndara Werkudara terutama matur ngersane bapak mbok kanane bapak engkul mari apa mati wis pasrah sing gawe piye mangkat wae Tru. Putus. Kalah dhisik karo Linmas. Kalah dhisik karo Linmas Tlaga Adi. Ah iya. Wah cilaka iki Gong. Wah wis. Ndara Antasena. Heeh. Nuwun sewu le mlajar buanter banget kok. Ngoyak kula napa? Aku ngerti kowe tengok-tengok ning kene karo Bagong. Terus aku melayu sak banter-bantere. Wigatine nyekel kowe, Tru. Kowe nang Ngamarta gawe kisru nyok tampan ana dies. Pecah sirahmu dhisik kowe le mati mbangane Semar. Ora satok tetah kok. Ngendikane iki men ngendika dhewe kok ndak kowe sing nentokke lakon kok piye? Urung karuan kok ya. Weh, Ndara Antasena nek ngono kuwi nyemelangi lho. Nuwun sampun Den. Sampeyan rawuh mriki dinuta Sinuwun Mandura ora? Dinuta Kang Rama ora? Modar. Ning diutus Prabu Puntadewa. Kon hukum gantung karo kowe Pedro. Kono migatno. Kono migatno. Senengane ngedeg-deg iki ora. Wedi rewe. Ayo wedi tuku mati ora wedi. Mula takon sing apik. Lah terus kersane diutus sinten? Ora ana sing kongkon. Modar kowe. Aku ora ana sing kongkon ning aku duwe inisiatif dhewe Pedro. Mergo aku ki nayaka Ngamarta satriyaning praja. Nyok tampan ana Pedro Gong. Cangkem iki sing apik.
Kene iki adu arep iki tratapan ya ora. Aku sing nang mburi wae tratapan kok. Apa meneh kowe? Tru nun. Kowe tak kandhani, nggih. Kowe disalahke karo bapak, salahke karo Siwa Mandura. Terus doakon karo anak-anake liyane aku. Anake bapak Ndara Karkoco Ndaratarja. Heeh. Dokon nyekel kowe. Mudhar kowe. Karo Bagong. Mudhar kowe. Kula melu to? Melu. Waduh. Wis ngeringkel nengsel, Gong. Ditrimake arep ngopo? Wis ayo, Gek. Nganggo jas, nganggo pecis. Kaya nek kecekel korupsi ya lho, Gong. Wis, jan cilaka iki wis. Aku padahal wis kapok. Wis ora kapok. Tetep kecekel. Kecekel ngene iki, Ndara Antasena iki rasa dadak. Lho, tangane wis mlebu sak, njupuk kecrek. Mbok minta maaf, Tru. Nyun ngapunten. Kang Raka goleki kula wong loro. Iya. Aku sampean mboten goleki. Aku iki wong iso mikir kok, Tru. Aku iki pikiranku beda karo Kakang Garwaja, Kakang Antarja. Aku iki wong duwe jati diri arep ora duwe tata krama, ora duwe unggah-ungguh, ning aku senengane goleki ngutik-utik barang lelakon sing wis kelakon. Tau tak atik sing bener sing endi, sing salah sing endi. Mula sing bener tak labuhi, sing salah mesti bakal tak sirnake. Top ngonten iku apik. Ngene lho, nom-noman Ngamarta iki sing dibutuhke kaya ngoten iki lho. Dasare SDM-e tinggi. Piyayine ora tau macem-macem apa anane, arep ora iso basa, ora iso tata krama, ning jalan pikirane beda karo anak-anak Werkudara liyane. Nggih to? Iya. Terus selanjutnya kowe arep dikon ning negara Ngamarta. Nek kowe ora gelem, kowe ora kena lapor karo bapakmu perkara lakon Ngamarta. Nek kowe ora gelem, kowe arep dipeksa karo Kakang Garwaja, Kakang Antarja. Waduh. Piye, Gong? ya wis pasrah. Arep piye? Masa ade wani Ndara Karkoco Ndaratarja. Terus sampean mrene ngopo? Ngabari. Ngabari ngono kuwi ta. Terus lepas tangan. Apa kowe? Dasare ra ditata krama, ra diunggah-ungguh, mung sak kepenake dhewe. Lho, kowe iki bareng arep kok elek-elek. Aku gampang malik kok wong iki. Menang. Wis sak karepku to. Ha iya, ning kowe tak belani aja kuwatir. Carane menengo. Wong loro ngene. Nggih. Kowe nek dadi Petruk ngono kuwi upama tak dadekke Baladewa gelem ora? Sembrono ora. Tenane. Lho, aku tenanan. Mendo bingung, mendo kapok. Aku pengen ngapokke wong tuwa-tuwa sing tumindake apik kae kok. Petruk tak dadekke Baladewa, Werkudara tak dadekke Bagong tak dadekke Werkudara. Diwalik. Oh. Mbok kaya fotokopi. Bagong tak dadekke Werkudara. Nggih, nderek mawon. Ya. Gelem ya. Purun. Rasa kuwatir. Engko nek do tekan kene kowe le ngomong ya kaya Siwa Baladewa, Bagong le ngomong ya kaya Bapak Jodipati. Oke. Gleleng iki, gleleng jempolmu kuwi. Ngapa kowe meneng wae? Aku ki malah justru mikir. Nek Ndara Antasena ngendika kaya ngono Petruk tak dadekke Baladewa, Bagong tak dadekke Werkudara. Terus iki engko lunga. Terus sing asli teka. Sopo iki? Madani aku. Tis. Wah, ono Werkudara sijine hidak cangkemmu cerot. Wah, ya. Das gedene semene uteke men cilik. Goblok ora. Tanggung jawabe pripun? Kowe iki rasa kuwatir karo aku. Aku wani gawe iki wani tanggung jawab. Ora kaya Bagong iki gowa gawe. Ora wani tanggung jawab. Ora njaluk. Aman. Canggleleng ya wajake. Aku wani tanggung jawab aja kuwatir. Oh nggih, siap. Wis ya ngono wae, nggih. Iya, Tru ya. Ya.
Wis saiki do merem. Sedakep. Bagong sedakep. Duh, piye le sedakep? Matamu kuwi. Sluku-sluku batak. Bathok. Wis. Ape Mas. Wis yo tak dadekke Baladewa, tak dadekke Werkudara. Engko ora usah omong jeneng wis semedi kok omong. Oh iya ning. Wis tak suwun pingesaning sing gawe jagat, muga-muga kelakon penjangkaku, Tru. Titip rani manganak hanung paricata. Balunge mbak lamun mambeng leru mbak ing samudra angra. Oh, mandi pangestining Raden Antasena. Eling-eling satriya ndugal kewarisan saciptane dadi sasedyane ana. Ical wujuding Lurah Petra kantong bolong semawuri Lurah Bagong wenteh nata mandra tuwin Raden Harya Werkudara. Iki ora gayeng pripun? Lho iki omonganmu kok isih Petruk. Lho, napa kok wis malih to? Ngilu sik. Weh. Waduh. Ndara Werkudara. Ngopo kaya ban gembos? Werkudara ini arep omong mesti. Wah, kurang gede. Pripun? Kurang gede. Kurang gede pripun? Suarane bapak iki gede. Coba. Gede ke sithik. Engko nang jeblok. Ora. Kok rajep. Anu pentile bosok. Coba tak cobane yo, Pak. Wah. Antasena. Wah, tutuk modar. Anak kulana Antasena. Ya. Aku aturke bekti atur ya, Pak. Tak gegem. Bahasaku tampan. Bahasa apa? Bahasa daerah. Apik. Pak Di, jagat kok padha jagat pangestu ngono. Oke. Siu. Aja lali. Aku gampang lari lungguh dhuwur ora lungguh ngisor. Wah, kedhuwuren. Pak Di, Baladewa rada mundur. Jenanangan. Loh, Werkudara ngapa? Ngidak sikilku. Iki iso badar iki ora. Wis ya. Ngono wae aku tak ambles buku engko nek Kakang Garukaca Kakang Antarjana tekan kene kandhanono utawa kowe ngaku Baladewa tenan. Mulai do bingung senenono. Nek do muni arep nyekel Petruk karo Bagong terus kowe muni, "Kowe ki edan kowe." Petruk Bagong ki artimu. Aku arep cekel sing ngakon sapa? Ngono nek kono muni, "Kowe ora ngawuh iki wae." Wis pokoke kowe ngerti dhewe strategine. Yo, anu nggih, heeh. Siap. Siap lho, Gong. Oke. Suarane, Gong. Oke. Wah, aku ya ndelok akitae kok kaya gayeng iki. Aku tak sok kadoan tak nonton. Yo, Antasena sing ati-ati. Oh. Kondur jangkar ora. Nggih, pun den ngoten mawon.
dadi obat jagat pangestu karo. Werkudara. Werkudara. Apa? Werkudara. Apa? Iki kok koyo ora pangling. Iki anakmu Pringgondani. Dasar. Dasar apa? Dasar para nyoto. Darane mumet. Gathok. Piye? Gathok. Iya, anakmu Gatotkaca. Tutupono. Tutuka kok tutupono. Tutupo. Dong aturaken bekti kula kunjawa Gatotkaca tak tampa. Pengestune wakmu manggala tampanono. Kula mendika jimat Rama Kyai. Kula aturaken bekti kula kunjuk. Cah bagus. Gatotkaca. Tak tampa. Pemestune bapak tampanono. Sing ajeg, sing ajeg. Iya. Darane gagal. Dene menapa paduka Kanjeng Prabu mapan wonten ing mriki. Lho, Lah kok malah kowe takon karo wakmu manggala iki piye? kula wau paring dawuh kula supados nyandhet lampahipun Petruk kalian Bagong. Kusik, kowe aja ngawur gawar ngawur. Sing ngakon kowe nyandhet tulungan Petruk Bagong iki lho. Kanjeng Prabu Mandura. Lho, kowe iki edan piye? Kowe iki lagi ketemu karo aku pisan iki kok ketemu. Lah kok dadi kowe kamu jeneng kowe? Lah kok dadi aku akon karo kowe kok nyandhet Petruk karo Bagong iki nalare piye coba ta? Kula wau paring dawuh pilih Petruk kalian Bagong badhe mboyong Pandhawa. Nanging Pandhawa kantun papan. Lho, edan, mengkari papan. Inggih. Monggo wonge 5. Inggih. Lah kok men dadi papan? Ingkang paman Sedewa Kesah ajri prawi Kanjeng Rama mangke Petruk Bagong wadul kalian Kyai Semar tumunten kula dipun dawuh supados ngoyak Petruk kalian Bagong supados sak mangke kula nyandhet lampahipun Petruk karo kalian Bagong. Edian Iki mesti ana wong madha rupa karo Baladewa. Mesti ana wong madha rupa karo Baladewa. Aku ora terima lakon iki. Aku ora rumangsa dawuh karo kowe. Gadot wonten dawuh Rama Kyai ya aja ngawur. Aku ora dawuh apa-apa karo kowe. Yen kowe ngarani wong tuwa dawuh sing ora-ora kowe ngerti dhewe yen to Petruk karo Bagong kuwi. Kuwi abdiku. Kuwi ponokawanku. Kuwi katresnanku. Werkudara iso kaya ngene iki mergo pamudange Petruk karo Bagong aku kongkonan karo Petruk karo Bagong. Supaya nyekel ora ketemu nalar, ora ketemu ngakal. Wah, ora minggat aida kowe. Sing ajeg suarane. Mbok kowe dadi Werkudara. Suaraku ini udah terlalu rendah. Aku nek nyuara gedhe iki kowe ora mampu karo kentut-kentut lha aku. Aku wah ngene dus. Mulane kok aku kok iku mambu apa to kok muleng wae. Aja gede cilik. Hah? Aja gede cilik. Aku alami kok ya. Gede cilik iki wis Alami. Aku nek nyuara ya sok gedhe sok cilik. Padha karo menake gedhe sok cilik. Ora edan, niku Ndara Antarja tekan kene meneh. Kowe apik to dadi Baladewa? Ah iya nak aku wangun. Kandhane ora ngerti dulu. Wah, aku wangun, kowe iki dadi apa-apa ora wangun. Semendro. Aku dadi Bagong tok wangune ya wis ben ora. Wis ngati-ati suarane sing ajeg. Iya. Gedhe lho. Oh, Truk. Grup yo andrek. Saiki nandani nek ana patroli ngono lho. Dadi saiki tes larang-larang bayar larang-larang pendolanan. Heeh ya. Ayo. Nek Ndara Antarja tekan kene hati-hati lho, Gong. Karo nglontrok sembah pabekti
Wah Mandura, ya kontol tak tombo. Pengestuku tampan ono. Lho kenika jimat maripin ayo ning kasantosan. Rama Kyai kula ngaturaken bekti. Rama Kyai. Yo. Kontol tak tombo. Pengestune bapakmu tampan ono. Lho kenika jimat maripin ayo ning kasantosan. Ki menapa paduka lenggah wonten mriki kosek kowe arep ndi? Madosi Petruk kalian Bagong. Lho kok padha karo karepe Gatotkaca? Menapa kadang kula Yai Pringgotani sampun dumugi mriki. Wis. Lan wis matur karo awakmu Mandura. Yen to bakal nyekel karo Petruk karo Bagong. Monggo aku ket mau ning kene ora weruh ribete Petruk karo Bagong. Turta jarene sing kongkonan Baladewa. Monggo Baladewa ora rumangsa kongkonan. Bapakmu ya ora kongkonan. Ya to, lho. Iya. Aduh. Iya, aku ora kongkonan, wis kapok kongkonan Gatotkaca. Kongkonan kon tuku kerokan jenggot. Ditukoke garu. Gundule atos. Iya sadar. Ora sembrono. Iya yo. Apa kowe yo padha karo karepe Gatotkaca? Nggih, mekaten. Dian. Iki mesti ana wong sing padha rupa karo awakmu Mandura karo bapakmu Yadimani. Nyatane aku ora dawuh apa-apa, Antarja. Weh, lah dalan kok kaya ngene lho aku. Wes. Wes lunga. Wes. Wes lunga wis wah. Aku iki ngomong karo merem. Oh. Nek mataku melek suaraku cilik. Oh. Nek mataku merem suaraku gede. Mau gede kedep iso. Wah. Asane ku wis dinteni kene. Iki awak dhewe li arep badar Sukapan. Wis ora apa-apa ora ngerti. Gus, Darantasena. Piye apik saka njero bumi aku ndelokke liwat leng jangkrik. Sawruh aku senenge. Mboten iki lajeng badar Sukapan. Dinteni sik. Engko nek wong loro kae Baladewa sing tenan karo Werkudara sing tenan tekan kene, ah kowe lagi badar. Oh gah, mah. Wah, iki ngrekoso iki. Lho ngrekoso piye? Engko nek Baladewa tekan kene tenan, lah iki menungsane sing padha rupa karo Baladewa. Grete nenggala. Piye? Kok nganti tekan kene Werkudara. Wah, iki menungsane sing modho rupa Werkudara. Suduk kuku sapa nyono? Pancanaka. Piye, ora cilaka? Wong biasane dagelanipun kacamata kok sapa nyono. Ya ganti ra kena. Ming sakatane dienggo kembang-kembang. Dadi ora usah wedi, saiki semikir sik. Engko nek kira-kira kono do nesu goleki pethuke. Nek aku diajar, kowe iki ra krasa lara mergo saka daya kekuatanku. Pondolira. Piye? Aku ra ndek kuku. Tak goleki gedang. Ya. Engko diagem. Iya. Nek nggo nyuduk ora apa-apa mlenyek malah gayeng. Dadi disutuk pas nggon dodone bapak. Penyuk terus diratake. Wah. Membahagiakan. Dorene sik. Ayo, Gong. Wah, sandwich. Kae piye Werkudara kok le mlaku itak-itik. Kaya Bagong ora. Pokoke do dinteni kene sik. Yo, nggih.